nata mandura ulun tampa karya bombong tias ulun nyuwun pangapunten Bu Kulun kenging menapa kula badhe mandhap saking dampar teka paduka mboten ngeparengaken dosa menapa ing badhe kula sandhang ngatasipun panjenengan menika Jawata teka kula wantun malang kadhak wonten sak ngajenging dewata sik ora ngerti lah kita ora mudhun saka dampar iki ora apa-apa merga dina iki ulun wis ora dadi dewa resmi tok ora dadi dewa wow aja cengengesan kuwi dewa ora dadi dewa kose Werkudara aja ngeni karo aku aja ning aku matur apa anane sebabe apa ora dadi dewa wegah kenapa wegah kayangan wis malik kayangan wis ora dadi papan punjer-punjering kautaman kayangan wis dudu papan sing suci nanging kayangan wis kebak angkara murka mula aja nganti ulun klepetan dedusane kang padha tumindak angkara murka ulun nyelahake kadewatan ulun tumuli mudhun ning jagat kayangan kebak angkara murka mesti eneng lelakon gage kowe crita ana lelakon apa lah nek kowe takon ngono iki tak jlentrehi nek kowe takon apa to sebabe Trada kok ora dadi dewa iki ngayok anyar kok sliwer-sliwer iki dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalam Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. Mrayogi anggen kula ngabiyantara ngersa paduka Hyang Adi Bu Kulun namung keparenga ingkang putra ngaturaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk sandhang padha paduka Hyang Adi Bu Kulun iya mau dipatulun tampa ora liwat pangestu nun tampanana lan tatanan sanggaring para hapsara hapsari para Jawata lan para widodari anggone dina samengko ngabiyantara ning ngarsa ulun aja nganti ana ingkang padha saur manuk ulun diambabarake wigati ning pepanggihaning para Jawata ning Bale Marti Kundha Manik iki Yama Dipati menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Bu Kulun sembahan kula Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra punami di mesti kemawon adamel kaget sotaning penggalih Kakang Narada krana miturut petangan dinten sak mangke menika sanes dinten pepanggihanipun para Jawata ewadene kula ngrawuhaken dhateng Kakang Resi Narada wonten ing Bale Marti Kundha Manik Kakang Narada kencang laru dayeng pak wong buk bolong kali cedhe sapa sing gawe mestinipun mekaten akarya kagyat araos sing manahipun ingkang ngroko Sidik Pangudal-udal dene dinten samangke kula katimbalan dening Paduka Adi Pramesti Bathara Guru mila anggen kula bidhal saking ing Sidik Pangudal-udal ngantos kadhi kula jangkao enggal prapteng enggal jangka mekaten Kakang mboten wonten ceceking raosipun ingkang ngroko Sidik Pangudal-udal kejawi namung kepengin sanget enggal daya-daya kula nampi dawuh panjenenganipun Adi Pramesti Bathara Guru Kakang Resi Narada mekaten Kakang inggih mila ingkang raka tumuli nganggonaken jangga niringaken karna nedya midhangan sabda tama Paduka Adi Pramesti Bathara Guru pepanggihanipun para Jawata menika ngrembak perkawis menapa mugi ambabarana ingkang sejati di inggih Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra mbok menawi sampun pinten-pinten dangunipun kayiwangan katingal tentrem ayom miwah ayem lenggahing para Jawata katingal jinem nanging wonten pinten-pinten candra menika wonten daya panas ingkang sumundul wonten ing awiyat Kakang Narada awa panas menika saking dayanipun menapa dalah nuwun sewu Di janipun kami menawi perkawis menika mestinipun Adi Guru mboten sisah perlu ngawontenaken pepanggihanipun para Jawata cukup catur netra kaliyan ingkang ngroko Sidik Pangudal-udal langkung-langkung pandangan Paduka menika tumrap kula mujudaken bab ingkang aneh sebabipun menapa lho panjenengan menika dados nalindranipun para Jawata mestinipun saged mangertosi dhateng mubah musi ing para titah
sampun ngantos ke jalma menungsa wantah nadyan kutu-kutu walang atoga jinaring ing pangwaos paduka nanging sabab menapa namung babakan gara-gara ingkang sumundul wonten ing ngawiyat kemawon panjenengan dadak ngawontenaken pepanggihanipun para Jawata mboyongi dhateng sawanipun ing Raka Sidi Pangdal-dal Kakang Rada punapi Kakang Rada menika kami tuwaning kayiwangan dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun nglangkungi dhateng pangwaos paduka Kakang Resi Narada tumraping para titah Kakang Rada menika pujangga pujangganing kayiwangan menika Kakang Resi Kanika Putra mila nadyan kula sampun mangertos niat manah kula namung jumbuhaken dhateng menapa ing sampun paduka badhe jauhaken menika mangke angka kalih boten wonten jamak limrahipun ing atasipun kula menika ingkang damel cangkriman teka kula ingkang ambatang cangkriman menika pribadi Kakang mila monggo kula ambatang cangkrimanipun ingkang rayipun Jatimurti Kakang Rada ala nggih menawi sampun ngaten menika kula boten badhe wantun matur jenyatanipun sampun dipun dawuh Tri Paduka Dinasti Bathara Guru nggih to menawi jenengan menika ndak babakan gara-gara wonten ing kayangan mboten wonten lemah sangar kayu ae ndadosaken panas sumuk sundul ngawiyat menika babar pisan mboten wonten pandhita ingkang mesu budi tapa brata semedi menika nggih mboten wonten miwah mboten wonten jalma ingkang kekiyatanipun badhe nglangkungi dhateng pangwaosipun para dewa menika nggih mboten inggih Kakang lajeng menapa menawi mboten lintu lho menawi mboten lintu menawi jumbo kan Pegari Paduka Pramesti Bathara Guru sumuhing kayangan menika dipun sababaken krana moganipun titah Pujangkara inggih wayah paduka panengah Pandhawa anggenipun nglampahi tapa kumambang wonten telenging samudra lah menika ingkang dadosaken sumuk kayangan cocok menapa mboten nggih Handra ingkang Puswitarum kasiriring samirana mrih sekar kadung nas kandanyo maweh raras retnaning griya Mastu nomo sidam sekaring bawana langgeng nyoto mboten geseh kaliyan menapa ing sampun kula sumurupi Kakang panjen sampun sawetawis wekdal Arjuna wayah ulun ing Madukara alampah tapa ngambang wonten tengahing seganten menika ngandadosaken sumuk satemah kathah para Jawata para widodari ingkang samya nungsang kuyang numbuk bentus mboten betah nampi hawa panas ingkang timbul saking menapa ngatindakaken dening wayah ulun pun Arjuna Kakang Rada ala dalane ngaten cocok panci sawetawis wekdal kula piyambak ugi boten badhe betah mapan wonten ing Sidi Pangdal-dal anipun Janaka anggenipun alampah tapa menika wah ngedapi-dapi sanget mergi menapa dijasanipun Janaka menika ya satriya pancen pitataning para jalma Janaka menika satriya kok satriyaning jagat menika sampun sedaya sampun buktekaken angka kalih anggenipun tulus
nglampahi tapa brata prihatos manekong semedi malah dihening namung siji ingkang pinandeng inggih menika nyuwun nugrahaning Hyang Mahanasa nugrahaning dewa ingkang badhe katampi dening anak putu kula pun Janaka nuwun sewu Kakang nggih menapa Jawata badhe matedhakaken kanugrahan lho panjenengan kados pundi ta panjenengan menika dados nalindraning para dewa kok malah supe babagan perkawis menika di nuwun sewu ganeping cahyaning rat ganeping cahyaning rat inggih menika wahyu ning kanalindran menika ugi kedah nampi wahyu namipun Purbaning rat wontene Purbaning rat menika wahyu laranging jagat lan curing bawana sinten ingkang nampi wahyu Purbaning rat menika kala wau inggih menika kesampun tinuding dening para Jawata dados lelananging jagat lan curing bawana pitaning para jalma maka lho maka nuwun sewu menawi dipun penggalih menapa katindakan dinipun Janaka menika sampun trep sampun pas jenyatanipun mboten wonten tiyang kang saged ngungkuli dhateng pangawaosipun Janaka kula nuwun sewu mboten ateges kula menika ngremehaken dhateng kekiyatanipun para dewa Janaka menika menawi sampun kurda sinten dewa sing iso ngimbangi kekuatane Janaka mboten wonten cobi ratri paring dawuh ing reh menapa kemawon Janaka menika tentu unggul jagat menika mboten wonten tiyang kang kebagusanipun ngungkuli putu kula panengah Pandhawa pun Janaka mboten wonten nganti persasat separo jagat menika kebagusanipun dipek kalih Janaka piyambak menika angka setunggal kasekten pundi tiyang saged ngungkuli kasektenipun Janaka sampun marambah nakaping-kaping Janaka menika nampi pusaka kadewatan mongko pusaka menika ampuh kagila-gila saking Paduka Adi Pramesti Bathara Guru piyambak lan sakataning para dewa ugi sampun maringi pusaka dhateng pun Janaka kathah sanget inggih mboten wonten satriya lumahing bumi kureping langit ingkang ngungkuli dhateng pangawaosipun Si Arjuna menika kala wau inggih Kakang menika bab pusaka samenika bojo inggih garwanipun Janaka menika bojonipun Janaka menika inggih kathah sawetawis tiyang ing sami nyebat yen Janaka menika wong lanang tukmis menika petanganipun petangan ingkang lair kemawon sababipun menapa Janaka menika rabi dhateng satunggiling wanita menika mboten dipun petang perkara ayu karo mbotenipun menika mboten ning Janaka ngrabi wong wadon menika dipun tintingi wong wadon sing dirabi Janaka menika kedulungan wahyu menapa mboten ingkang saged ngunggahke derajating wong lanang menapa mboten nek wanita menika kala wau kedulungan wahyu Janaka tentu mboten badhe kantun nglamar dhateng wanita menika kala wau dadi ora sembarang wong kaya Yamadipati kuwi Wonten niku napa ya, Pak? Ora ning wong apa-apa sangkut pautke. Iki mengko contoh kaya Yamadipati. Iki. Ngene? Ngaten menika dados menawi Janaka menika nyuwun wahyu laranging jagat nami Purbaning rat menika sampun sak trepipun. Inggih Kakang, inggih. Mila samangke kantun Paduka Adi Pramesti Bathara Guru kados pundi? Anggen Paduka badhe maringaken wahyu menika menapa sampun dipun tintingi babagan perkawis Arjuna anggenipun alampah tapa ngambang wonten telenging samudra menika kala wau menawi saestu Janaka menika sampun trep lan sampun pas nampi wahyu saenipun tumuli dipun tedhakaken wonten ngarsanipun putu kula pun Janaka kaparingna dhateng panengah Pandhawa sabab menawi ngantos kedangon kekiyatanipun Janaka anggenipun alampah tapa menika mangke saya dangu mboten saya mendha ning saya ageng lho Di saya ageng antadosaken gara-gara ingkang kakung ageng itu tumandha wonten ing Kahyangan Suralaya inggih Kakang Narada kasinggihan sabda pangandika Kakang Resi Kanika Putra inggih malah sak mangke Kakang gandeng kula sampun mangertos tuwin Kakang Narada sampun paring dawuh sinten titah ingkang sampun nampi wahyu cahyaning rat piranganipun purba sejati inggih menika wahyu ning kanalindran ugi kedah nampi lan bakal nampi wujuding wahyu Purbaning rat kinarya jangkeping kanugrahan inggih menika wahyu langing jagat lan curing bawana Kakang lajeng menawi tetula mekaten malah sak mangke Kakang Narada kinarya paseksen bilih dinten sak mangke sampun boten wonten titah ingkang pantes nampi wahyu Purbaning rat kejawi namung wayah kula panengah pun Arjuna inggih Janaka
ing Madukara ingkang sakmangke sampun lampah tapa ngambang wonten telenging samudra gandeng sampun tinumbas sarana tapa saha prihatos tegesipun sampun jangkep menawi titah menika nampi kanugrahan samangke kula pribadi ingkang badhe maringaken wahyu menika dhateng putu kula pun Janaka sarana anggen kula mrepeki papanipun Janaka alampah tapa wonten tengahing samudra menika Kakang Rata. Menika prayogi supados enggal padhang kawontenanipun Jagadi. Pramana kanca sigra ngragen awang sesangka nalendra mek marwa sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya Kurda kurore kagiri-giri nanggono magawe gelari rawang-wang Dumadaning bali margi kundha manik papan pepangganipun para Jawata nalika semanten midhanget sabdanipun Iwang Pramesti Bathara Gringkeng pungkasan dinampi Iwang Pikula Narada satemah tintrem madyaning pasewakan kayiwangan Suralaya datan ingkang mubah datan ingkang musik najan gegodhongan tareng ngobah samirana kaya ora lumaku awit kaprabawan sabdaning Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Hyang Jatimurti kedadak ana hawa sumuk ingkang sundul ngawiyat satemah kanthi ngagresah gresula sangganing para Jawata anyarengi sawanipun dewaning panggoda pangrencana Sang Hyang Pukulun Pandya Bathari Durga Mastuna Musidam karing bawana langgeng gawe kaget penggalih ulun ora pangling iki kaya permoni ingkang sowan ngabiyantara ing ngarsa ulun Bathari Durga padha larja saprapta kita Bathari Durga Sode selikur dina menawi pasang Kalimantan Wang Pukulun sewu-sewu karapatanipun ingkang abdi pun Bathari Durga tadah wadana anggen kula suwen mongko tanpa taliwara dhateng Paduka Iwang Adi Pukulun keparenga kula ngaturaken sembah sumangga meng mabekti kula kunjuk Pukulun iya Durgalun tampa akarya bombong tiasulun ora liwat pangestu nun tampanana kula pun dinggo jimat paribendayanana ing kasantosan Iwang Adi Pukulun kencang warudaya wah mula kemrisik tanpa kanginan Durga sowan inggih Pukulun rada wah ngene ngapa lha padha narja saprapta kita Durga tansah pinanganing kawidadan ing sambikala sowan kula bekti kula kunjuk Pukulun ya arep ngapa saiki kok menor-menor le dandan nah Durga kok beda aradan sambene kok nganggo kebaya biru nom barang ki arep ngapa saiki iki wonten wigati Pukulun ya aku wis ngerti aku iso gagapi ning kabeh mau ana lambe ati kita wis masa barang matur marang Adi Pramesti Bathara Guru kang dadi sedya kita permoni inggih Pukulun ngestakaken dawuh Durga kula wonten timbalan ing dawuh apa to sebabe dene jeneng kita suwan mongko tanpa ulun timbali Bathari Durga inggih sepisan ngaturaken sembah mabekti kula kunjuk kersa Paduka Iwang Adi Pukulun dene tunggak angka kalih suwan kula menika wale-wale menapa Pukulun estunipun namung badhe munjukaken kersa Paduka Iwang Adi Pukulun sampun sawetawis wekdal putra panjenengan inggih menika pun Dewa Srani menika tansah muwun wonten pangkonipun ingkang Adi pun Bathari Durga Dewa Srani nangis ana ing panggon kita inggih apa to sababe dene atmaja kita Dewa Srani nangis ana ing panggon kita kabar sampun sobar bilih Paduka Iwang Adi Pukulun menika badhe matedhakaken wahyu purbaningrat inggih menika wahyu laranging jagat lan curing bawana pitataning jalma
mulai dewa sakala kesemanten muncul tersanipun ingkang rayipun Bathari Durga bilih gandeng piyambakipun menika putra Paduka gandeng piyambakipun menika putranipun Sang Hyang Bathara Guru kula ingkang lairaken dhateng pun Dewa Srani mila Dewa Srani nggadahi pemanggih bilih ingkang pantes lan trep minangka dados lananging jagat menika namung putra Paduka pun Dewa Srani mila tumuli nyuwun tulung dhateng kula supados punjul Paduka Sang Hyang Jagat Girinata supados samangke tumurun Wayu Purbanirat menika sampun ngantos tumurun wonten titah Madyapada kejawi dhateng putra Paduka pun Dewa Srani malah sumpah prasetyanipun Dewa Srani menawi mboten saged kedunungan Wayu Purbanirat piyambakipun badhe wirang bebarang gesang wonten ing jagat ing ngatasipun putranipun Sang Hyang Bathara Guru teka mboten saged dados lananging jagat lan curing bawana mila badhenipun entengaken pejahipun pukulun ngandel ora angrele dandan lidit ngono ki mesti duwe penjaluk Lono Bathari Durga inggih pukulun mila tumuli kadeng raos sing manah kula jernyatanipun kula menika ibunipun panjenengan menika sudarmanipun dhateng sinten malih Dewa Srani Srambat kejawi namung kalian kula lan Paduka Hyang Adi pukulun langkung panjenengan menika dados dewaning para dewa mbok menawi saged miradati kodrat tumurun ing kanugrahan menika dipunewahi sumados manjing angganipun pun Dewa Srani menapa inggih Paduka menika badhe mentala nyumurupi kuwandhanipun putra Paduka piyambak menawi boten kelaman inggih menika Nggayo Wayu Purbaningrat menapa panjenengan badhe mentala nyumurupi risak ing manah kula kecalan dhateng anak kula piyambak inggih menika putra Paduka pun Dewa Srani menawi Paduka Hyang Adi pukulun boten paringaken Purbanirat menika dhateng pun Dewa Srani pukulun Durga kula wonten paring dawuh ora kok jeneng ulun bakal lowol sarta anggrundel maringake Wayu Purbaningrat nanging sejatine Wayu Purbaningrat mesti nadang dening para Jawata sarembug dudu Dewa Srani ingkang nampa nanging wayah ulun Arjuna Bathari Durga tobat samenika panjenengan menika kula aturi menggalih Dewa Srani menika putra panjenengan lah kemana panjenengan menika ngawrataken dhateng pun Janaka wong liyan kebrayan cobi wong anake dhewe kepengin tulungan Wayu kok malah panjenengan maringake Wayu menika dhateng pun Janaka menika wong tuwa cara bendi kula menika nyuwun pirsa waduh iki tangisan inggih Kakang Trada kula sampun mangertos boten perlu dipun emutaken panjenengan kok boten perlu dipun emutaken dos pundi nyatane panjenengan Weruh Durga nganggo kebayak biru nom ya terus netranipun rada ora jenak menika dos pundi halo ayo ora taya kowe pendak-pendak sing disawang nggon kono angkon Durga iki ya pinter tenan kok Radian Durga iki raine ra tek apik ning awake didandani dadi ya sing dida ya wah trondolo tenan Narada iki apa ora kuat imane aduh di ngatas-atas Durga kula wonten paring dawuh wong gayuh wahyu mono ora kudu sambat kelawan wong tuane nanging kudu nglakoni tapa brata kaya ingkang dilakoni dening Si Arjuna nggone tapa ngambang ana ing telenging samudra bat-bat Dewa Srani menika ugi saged tapa ngambang Dewa Srani ugi saged nglampahi tapa wonten tengahing samudra kados Janaka tobat menawi saratipun namung kados mangkaten mangke kula utusan dhateng Dewa Srani supados tapa ngambang wonten ing Segara Kidul wonten ing Parangkusuma andel ora ayo iki mbok-mbokane kono kok dadi wis apal Segara Kidul ing ngendi ngono iki apal mangke kula badhe dawuhaken Dewa Srani tobat wonten panjenengan saged maringaken Wayu Purbaningrat menika dhateng Dewa Srani mangati pukulun menapa panjenengan boten melas dhateng kula menawi ngantos menika mangke kula boten boyong Wayu Purbaningrat tobat kula dugi wonten ing Dandang Mangore wonten ing Tunggul Malaya namung badhe nyumurupi anak kula sampun ngatang-ngatang dados batang pukulun Mas Tunomo sidam sekaring bawono langgeng
Durga kula wonten maring adawuh bareng sira matur ingkang pungkasan gegawangan ana ing padoning netra gegawangan wewayangan ana ing padoning netraning Bathara Guru nyawang kelawan kuandaning Atmaja Ulun Dewasrani mula kang sangka kuwi ulun boya bakal mentala Durga ulun boya bakal mentala yen to nganti Dewasrani tekeng pati merga ora kedunungan wahyu purbaningrat kaya kang sira aturake kelawan panjenengan ulun mula kang sangka kuwi Pandya Betari Durga dina samengko kita aja nganti kuwatir ulun minangka dadi nalindraning para dewa ulun pestheke lamun purbaningrat bakal dadi darbeking Dewasrani lah tenan sang warudaya pak pong kali cedhe sapa sing gawe nangka bosok dikopyok kari betone waduh dadi kula menika sampun tratapan kula ningali dhateng pasuryanipun Adi Pramesti Bathara ing sekawit tajem ingkang sekawit mawa cahya pindhane Sang Hyang Candra nanging dugi panjenengan daraturipun Betari Durga lah kok wah pasuryanipun abrit bergadak kados mekaten kajena sampun ical kabijaksananipun nalindraning para dewa inggih menika Adi Pramesti Bathara Guru ndahar dhateng aturipun ingkang rayipun Betari Durga Kakang Rada cobi Kakang menawi dados kula atmajanipun Kakang Rada badhe nganyutuwuh krana tiyang sepuhipun boten saged peparing dhateng atmajanipun menapa boten sinurak ing jagat pinaya ing sesami ngatasipun Dewasrani menika atmajanipun dewaning para dewa namung badhe gayuh wahyu kemawon boten kasembadan lajeng wonten pundi dunungipun anak polah bapa keprada inggih menika leres anak polah bapa pancen kudu keprada nanging pradahe wong tuwa menika didelok polahe anak ora kok saben polahe anak dituruti saben penjaluke anak dituruti saben apa sing dikarepe anak dituruti menika wah anak sampeyan mengke sasar susur tumindake terus duweni watak adika ngadika ngadiguna dumeh putraning dewa terus duwe watak sombong lah menika iki mboten sae gaya menapa-menapa menika kenging gaya menapa-menapa menika kenging ning ya budidaya sing jeneng bocah menika aja diugong tansah sumendhet dhateng panguwasaning wong tuwa menika ampun ning diajari supaya bebodro dhewe supaya madheg ana ing sikile dhewe sesuk nek sampeyan wis ora dadi nalindraning para dewa sampeyan wis lengser saka Suralaya sampeyan ora duwe kekuatan anak sampeyan sing ngegoke wong tuwa sampeyan sing ketekok-tekok di sampeyan sing rekoso kula dinten samangke mangga tak sampun ngantos panjenengan lajeng malih tinggal maringaken wahyu purbaningrat dhateng pun Dewasrani Janaka menika nembe tapa Janaka menika nembe tapa menawi ngantos Janaka mboten trima anggenipun tapa mboten pikantuk wujuding wahyu lananging jagat lan curing bawana nami purbaningrat menawi ngantos Janaka minggah wonten ing kahyangan ngamuk dados pundi menawi ngantos Janaka ngamuk wonten ing kayiwangan kula mentala nyirnaken Janaka wela Janaka dipun pejahi kula pejahi Kakang wala apa gawe Janaka ki randhi sedulur Janaka pecah Pandhawa menika antiga sapetarangan bebasanipun pecah setunggal sedaya badhe labuh mukti setunggal sedaya badhe ngraosaken mukti ngaten nek Janaka tekaning pati mongko kabar sumebar warata sak indenging jagat tumuli Prabu Puntadewa wayah kula pun Puntadewa mboten trimah minggah wonten ing kahyangan Puntadewa kula pejahi wedan Puntadewa mboten sambut dipun pejahi kek ora trima Werkudara Werkudara menawi badhe mbelani Janaka tetep kula cemplungke kawah Candra Dimuka wah pancen bekesi Durga ki racun tenan kaya wah lha kok dadi iso malih-malih kali Mang Jagat Giri Pratingkah nganti kaya ngene kae nek kula sedewa minggah ngamuk dhateng kahyangan kula pejahi babar pisan ha nggih monggo menangan ning kula aturi inget Pandhawa menika ana sing momong Semar Badranaya Kakang Semar munggah wonten ing kahyangan ayo warataya kowe arep muni pripun Mang pejahi dongane akeh ayo sengara mati Ismaya Kakang Semar niku dipateni ora iso wong bar dices. Ayo, pripun samangke panjenengan kedah menggalih. Durung mengko nek Semar nggawa anak-anake, wah kayangan menika repot. Dewa nggo jak-jakan Panakawan Gareng Petro Bagong mongko Bagong nesu ling uyuh sak nggon-nggon.
kayangan pesing sanggon kon anggere dewa liwat kok buntet ireng ngene ya ora ana. Ayo cobi kula aturi dawuh. Wah, langsung nalika kok ngaten to, Di. Monggo ta samake kula aturi menggali kelaku permati. Panyuwunipun Dewa Srani menika dipun tampi ning kedah Mas Mesuraga ngasah budi srana tapa brata prihatos kados Janaka sarang-sarang prihatos kathahing titah sami prihatos sinten mangke ketampi prihatosipun inggih menika badhe nampi kanugrahan wujuding wahyu Purbaningrat mboten kok lajeng dumeh kula warga terus diwenehi wahyu sing wong liya disingkirke panjenengan menika mboten nindakaken pemerintahan ingkang nami dana wesiasat utawi sinebut sama beda dana denda kayangan menika patuladaning para titah lho Di kayangan menika patuladaning para titah inggih gesamutring Madyapada nek dewane wae sasar susur tumindake kaya ngapa-apa kal gawene titah ning Madyapada mboten kanten-kantenan padha nungsang puyang ngudel bingung lumbuk bentus dipun menjangaken inggih Kakang ngertos mboten inggih ngertos Kakang nek ngertos syukur sampeyan kula nyuwun dawuh Wahyu Purbaningrat menika badhe dipun paringaken Janaka menapa dipun paringaken Dewa Srani tetep dateng Dewa Srani wah trondolo iki tak kira dikandhani iki nek meneng wae iki nek gatekke jebul wah wis ora owah matur sembah nuwun Bu Kulun telek muni matur sembah nuwun kok cangkeme tekan kono-kono merot-merot anggepe ulun kepencut karo kowe ora wae sing kepencut karo kowe ya ngadi Pramesi Bathara Guru kuwi mergo ora ana liyane anane ya ming kuwi wae pun ngaten inggih tetep badhe kula maringaken pun Dewa Srani oh nggih menawi ngaten nggih mboten dados menapa kula ngemutaken sampun mboten dipun dahar monggo dipun ampun kula aturi anget hukuming jagat menika wonten sekawan perkawis hukum alam hukum adat lajeng hukum negari lajeng hukum karma hukum alam menika panasing srengenge samangke titah saged nduwa panasing srengenge sarana damel griya supaya ora kepanasan tegesipun saged dipun wakilaken hukum adat upamane ana wong sing kepengin anake dirabi karo wong sing iso nehi tukon kanggo emas sak gentong mboten perlu emas mujudaken emas sing sak gentong menika mboten namung cukup supe utawi menapa kemawon dipun lebetaken gentong menika sampun lebetaken emas sing agengipun sak gentong menika saged dipun wakilaken hukum negara samangke menika ugi saged dipun wakilaken wonten duwe dhuwit tulis omong luar saka Pandhawa ning hukum karma hukuming tumindak sapa nandur bakal ngunduh sapa sing utang bakal balekake sapa sing nyilih bakal ngulehake menika badhe tumanduk dhateng Paduka Di Pramesi Bathara Guru menawi kula matur hukuming karma sapa nandur bakal ngunduh sampeyan aja pisan-pisan ngendika ditebaske kula mboten seneng kaya ngoten niku kula mboten seneng niku maido dhateng Saloka tembung Jawa menawi Adi Guru menika minangka dados bintang tamu monggo nanging Adi Guru menika natos dewaning para dewa mboten kenging ngendika ingkang sakarsanipun pribadi nggih ngaten Didi pun monggo menawi boten paringan dosane monggo ning kula wiwit dinten menika kula medal saking rombongan dewa Kakang Narada badhe medal saking rombongan dewa nggih tegesipun kula mboten ajeng dados dewa kula mah dadi dewa tinimbangane kula ibarate ora mangan nangane gabul pulute ora tumindak Allah ning kecipratan alane luwung kula mudhun wonten jagat ora dadi dewa kadewatan kula caosaken pujanggane kadewatan kami tuaning dewa kula caosaken Datu Paduka Di Pramesi Bathara Guru kula sampun boten kepengin dados dewa nggih lajeng Kakang badhe dados menapa sakarep kula niku dudu rasa sampean kula ajeng dadi napa niku sakarep kula lajeng Kakang nyambut damel menapa wonten ing jagat wah ngecek kula niku ngundang Jaipong ya apik ajeng ngedeke campur sari tuna budaya pira-pira ditampani tampani tuna budaya wah tuna budaya penyanyine golek sing umur nyewidak
Sing wis blawur delok dhuwit. Dadi kae sithik-sithik demen kok seneng raja macam. Gayang-gayang tadi titah mari tadi dewa. Tadi dewa kok kean peraturan. Mangan kudu pelem pertangga jiwa, jambu dipa nirmala. Ngombe kudu banyu kamandanu, banyu amerta. Neng kadlen jagat kepenak banget. Ngombe apa-apa iso. Sak seneng kula pokoke. Mangan yo sapenake dhewe ora pasake. Genduren yo kena. Tonjokan yo dipangan pokoke ning jagat menika sarung ngremenaken mangane tadi dewa ning Pak Kartini elek. Sampun kula nyuwun pamit. Kakang Rada sampun mekaten mboten. Kula nggondheli Kakang Rada kaya yange digondheli. Mboten pokoke kula tasih maringaken purbane dhateng pun Dewa Srani, kula ajeng mudhun wonten jagat. Kakang Rada mboten kenging dipun imutaken. Mboten, kula sampun dados keputusan kula kedah dados titah. Ngaten Kakang, mangke mangsa kula padosi. Mboten ajeng nemoni sampean. Panjenengan dewa sing elek. Dewa sing pangartine sasar susur tumindake. Tumindak sampean niku nglepeti dhateng pangarti ning dewa liyane. Kecara Bathara Indra, Bathara Yama Dipati, penyarian Sambu Brahma sanesipun sedaya derek elek merga pakarti sampean. Kulun sampun ngantos panjenengan mangro tinggal lho Bu Kulun. Tetep kagem pun Dewa Srani. Iya Durgaja kuwatul injih. Nuwun sewu kula menika sukunipun wonten semutipun. Semut cekel pangan kono. Kadiwatan kula pasrahaken kula nyuwun pamit mandhap wonten ing Majapada. Pun ampun digoleki Bathara Rada. Nek ana apa-apa mang tanggung dhewe kula boten melu-melu. Kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana kula ngantos kayiwangan kados mekaten awit dipun sababaken saking ngatur kula ngantos panjenengan kecalan Iwang Pikula Narada ingkang mandhap wonten ing Janaloka. Durga kula wonten maring adawuh kabeh mau katandha saka gedhening rasa tresna ulun lawan jeneng kita. Menapa inggih mekaten lho Bu Kulon, mula menika wujudipun sampun ngados mekaten. Panjenengan kok paring dawuh bilih tasih tresna kaliyan kula, nyatanipun kula menika sampun wujud raseksi, papan kula wonten dandang mangure. Panjenengan tasih paring pangandikan ngados mekaten. Nadyan kita wujuding raseksi nanging panyawang ulun tetep kadidene kaya Bathari Umaduk nalika semana. Iya Bathari Durga. Wes obat teman. Telatapan. Ati kula telatapan. Lha panjenengan paring dawuh mekaten menika Bu Kulun. Iya Durga iya. Kang wis ya wis. Saiki Dewa Srani bakal cinadang pikantuk wahyu purbaningrat nanging ulun njaluk aja nganti kawistara. Dewa Srani dawana tapa ngambang kaya dene Arjuna Bathari Durga. Tansah marpamoring sumimpen telenging kalbu. Batobat. Menawi caranipun mekaten menika kala wau panjenengan ugi badhe mejahi dhateng putra piyambak. Lho sababe Dewa Srani menika mboten saged manjing telenging tirta utawi mboten saged manjing telenging samudra. Tertentu badhe silem wonten telenging samudra pukulun. Bathari Durgaja kuwatir saka gedhening tresna ulun kelawan jeneng kita. Dewa Srani ulun paringi ngampil titian ulun Lembu Andini. Lembu Andini ingkang kinarya srana tapa ngambang ana ing jroning samudra. Patobat menapa menika saestu? Iya Durga. Kula wonten maring adawuh Lembu Andini wis ulun dawuhi supaya manut kelawan pangreh kita. Nanging aja mbok gunakake sing werna-werna jalaran iku kelangenan ulun lan titian ulun. Inggih Bu Ulun.
Kanthi sarana Dewa Srani nglaku tapa ngambang nitih lembuhan dina ning tengahing samudra. Tak kira Dewa Srani ora bakal kesilem jroning samudra. Mekaten Pukulun, ya. Wis kebat ki lho bari ana ing dandang mangure dawuh marang Atmaja Ulun Tunggul Malaya. Supaya enggal nindakake apa kang dadi dawuh Ulun Pandya Betari Durga. Tobat nyuwun pangapunten Pukulun, nyuwun pangapunten. Tasih wonten raos kuwatir salebeting manahipun ingkang rayipun Pandya Betari Durga. Bab ingkang kepiye? Krana Janaka tasih gesang. Tegesipun Janaka tasih mapan wonten ing telenging samudra alampah tapa ngambang. Mila mboten lega rasaning manahipun ingkang rayipun Pandya Betari Durga menawi Janaka dereng dumugi ning Becak. Monggo pejahi Janaka menika angel dipun jangka Pukulun kula nyuwun senjata saking paduka ingkang sakalangkung ampuh. Samangke saged dados sarana pejahipun Arjuna Pukulun. Yana dewa yen nuntuna wong aprang kasangsaran. Yen nuntuna wong aprang kasangsaran. Oh. Sapandurat kendel Sang Hyang Pikulun Jatimurti. Nalika semanten midhanget aturipun ing ngrayunan Pandya Betari Durga. Sami sakala ical saking paningal. Icaling Sang Hyang Jagatnata wonten wujuding jemparing keng murup bedhore kagyat ninggih Sang Hyang Pikulun Pandya Betari Durga. Teraken panuwun ingkang tanpa pepindhan Pukulun. Dene jenengan dika Hyang Adi Pukulun sampun kepareng wujud jemparing atus mekaten dados sarunanggen kula samangke saged mejahipun Arjuna Pukulun. Ya Durga. Ulun gawanen lan lepasno lamun kita wis weruh si Arjuna apa dene utusan kelawan si Dewa Srani nggone tapa ngambang supaya nyaketi papan tapaning si Arjuna. Lamun wis caket Dewa Srani nglepasake panah ing kedadian saka ulun. Yen lumrah Janaka ora bakal kuwawa lan ora bakal kuat nampa kelawan jemparing mesti bakal tekaning bakti. Aduh Pukulun ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Rangaten kula nyuwun pamit. Mandhap wonten ing Janaloka mrepeki anak kula pun Dewa Srani saha nganti dhatengipun lembuhan dini miwah paduka Pukulun. Ulun gawanen babar pisan Durga. Nun inggih ngestaken dawuh paduka Hyang Adi Pukulun. Dedali kedunya kaleweran kenter mungging samudra laya kenter mungging samudra laya kencang karo dayak pak buk bola kali cedhe sapa sing gawe wis gawe rusak gawe geger ya mung gumonku iki lho mongko Hyang Prabu Bathara Guru ki bola bali kelimput marang aturing Betari Durga ning kaya ora kapok-kapok dalala jebul godha sing abot dhewe iki pancen bener ngendikane para sepuh ya kuwi brana picis derajat pangkat ingkang abot dhewe ya ming gebyaring wentis kuning. Jan anggere Durga sowan monggo nganggo rok jin. Disuwek nggon tengah kae lho. Putuku Cah Bagus nggih Arjuna, tetepno pangestimu sapa bener bakal ketitik, sapa ala mesti bakal seleh. Wis to percaya kalawan panjenengan ulun. Ulun iki bakal tansah ngayomi lan jeneng kita. Tapa kita bakal digodha karo wong-wong sing watak angkara budi candala. Kowe aja kuwatir, aku sing wadur karo dulur-dulur kita. Aku ingkang bakal wadur karo sedulur-sedulur kita kabeh. Janaka, Pukulun laturi kendel. Apa kowe? Dikongkon Bathara Guru kan nyegat aku, ngono apa piye?
Apa dianggap bener ta iki ra wani gelut ta piye? Ayo. Pukulun. Lah iso rasa dadak kowe nganggo tata krama sing werna-werna. Kowe mesti arep nyegat karo ditus karo Bathara Guru. Ngene ta piye? Ayo. Pukulun nuwun pangapunten. Panjenengan sampun nggadahi panyokra bawa ingkang ngawon kaliyan ingkang putra pun Yamadipati. Lah terus apa? Kula nututi Pukulun menika nglimpe Iwang Pikulun Jatimurti nalika Iwang Pikulun Bathara Guru nedheng namataken utawi ningali pasuryanipun Betari Durga tumuli kula sumire saking pasowanan. Kok ngono? Inggih merga lair batos Pukulun menawi pakardinipun Pukulun Bathara Guru kados mekaten kula menika boten cocok, kula boten condong, ati kula boten mathuk lan kula boten sarujuk. Yen kowe ora sarujuk karepmu ngapa nututi aku? Kula ajeng nderek mandhap wonten ning jagat. Ya Madipati, kula wonten dawuh. Wis tak pikir wae piye? Kowe iki dewa lho, ulun ya dewa. Ulun wis nyopot kelungguhan ulun minangka dadi dewa. Iki ora enteng. Apa kita sago ora dadi dewa? Mboten napa-napa Pukulun. Kula mboten dadi dewa, mboten napa-napa. Pamanggih kula sami kalian pamanggihipun Iwang Pikulun Narada. Tinimbangane dadi dewa mongko lethek gedhoane pakartine elek. Malah kula dadi dewa disuraki karo para titah wonten ing jagat isin nggon kula dadi dewa. Luwung campur menungso mawon teng donya malah kepenak urip kula nderek Pukulun Narada. Entuk anggota siji. Sisane dadi grupe kowe ngegong ya dadi inggih. Wis tak kendhawi isa ta kowe? Inggih. Dedek tak tunggong ngono ya? Inggih. Aja nganti kleru. Inggih. Ya wis makane mengko mong 10 dhisik ditandangi ra dadak piye-piye. Inggih. Kok tambah ngono. Inggih. Nek pancen kaya ngono ayo medhun. Ayo medhun ning jagat kowe karo aku duwe kewajiban. Paring dawuh karo sedulure Janaka kabeh supaya aja nganti negake lan Si Arjuna. Mergo Janaka iki nek tampa mesti ora pamit. Iki mesti Werkudara, Puntadewa, Kresna lan anak-anake kabeh padha bingung goleki Janaka menyang endi. Inggih. Lah ayo kowe karo aku goleki wong-wong kuwi. Dikandani nek Janaka tapa ngambang ana ing segara gayuh wahyu purbaning rat ning ana ingkang bakal gawe cilakaning Janaka ya kuwi ya Pramesti Bathara Guru. Mangke menawi ngantos dados kekeran geger ya ben pancen dijarak karo Bathara Guru niate arep gawe rame ya digawe rame sisan. Oh inggih ngaten. Mangke nek kula kalih sampeyan kadenangan kula kalih sampeyan sing wadul karo wong-wong Pandhawa ora sawedi aku sing nanggung wis ta. Wis menek Bathara Guru nesu aku sing nandangi. Panjenengan wantun wani wae, waton aku bener. Ngaten Pukulun. Iya iya. Aku sing bingung kula mangke nek sampeyan didukani wantun. Lah kula nek didukani lho, wong iki pathokane bener ya Madipati. Wong iki nek bener iki aja wedi karo sapa-sapa. Bener iki werna telu. Inggih, napa kemawon. Bener tumrap awake dhewe, bener tumrap bebrayan, bener tumrap sing gawe urip. Menika werdinipun kados pundi? Bener tumrap awake dhewe iki urang bener tumrap bebrayan, bener tumrap awake dhewe. Bener bebrayan kuwi wah gingsir saiki ya sesuk ora, saiki ora sesuk. Ning bener sejati kuwi benere sing gawe jagat. Apa sing ditindakake iki dipasrahe karo sing gawe urip. Ngoten. Apa sing awake dhewe tindakake iki pasrah karo sing gawe urip perkara bener karo luput iki pasrah karo sing gawe jagat. Aja percaya karo wong sak pepadaning wong. Wong kowe ngono kuwi salah. Kowe iki ngono iki kleru. Kowe iki ngono iki dosa. Kowe ngono sok cemplung neraka. Apa kanggepe dhek iki ponakane sing gawe urip napa piye? Inggih Pukulun. Lah iya pasrahke karo sing gawe jagat. Ling ngerteni sesuk nek wis tekaning pati. Kagene kowe karo aku dhewe ora iso tekaning pati ya ling ngerteni piye? Lah. Jane nek ngendika senengane dirungokke apik-apik kok tundone mandeg dalan. Nek ta pokoke dhewe iku dewa iki iso ya bakal diadili karo sing kuwasa percaya karo aku. Inggih. Arep dewa iki kena lara luputing pati nek Gusti nguparengake rampung nek dadi dewa ya ade bakal tekaning pati. Ngaten Pukulun. Iya. Inggih. Saiki yo mudhune jagat iki
Dadi batin kok ora limbukan ki piye karepe? Mekaten Bu Kulun. Iya, wis rasa kuwatir. Kok limbukan ki iso dinggonke nek ndi-ndi. Arep sesuk-esuk wis arep luruk jago kae nggo limbukan ya ora apa-apa. Nggih. Dadi wis ora tak perlu bingung-bingung. Mekaten bae kebacut ngene kok arep kepiye meneh. Oh nggih. Engko gampang kok dipedhot dalan Panjenengan Ibadi. Oh nggih, ngestaken dawuh. Napa saenipun saderengipun mandhap wonten ing jagat nonton limbukan riyen mawon Bu Kulun. Lah kowe ndedet monggo njaluk lagu mboten. Nek ora ya rasa kaya aku nonton limbukan Mas. Anggere muni dangdut aku pengen joget tua-tua jare. Rasane kaya pengen bergoyang ning. Ayo ya mati-mati monggo kula dherekaken Bu Kulun. Ngomong tekan kono. Sikra bala kang tumingal prang campa samya matali ler dileting kota danyangkung mangunjang niti benjang sangat cimijeng latinyo ngetali wus Kanjeng Ibu ngantos sumengkul kenanggen kula ngantos paduka Kanjeng Ibu sowan Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Bathara Guru kadidene ngentos sumeng kamu gabus mambanging Sira Kresna Ibu kula cumadhong dawuh ingkang putra pun Dewa Srani cumadhong dawuh timbanipun Kanjeng Ibu Pandya Betari Durga Topat anakku nggih anakku wong gagah Dewa Srani sumurupa ya nggih nalika semana ibu wis lakon sowan ngersaning pangatuwamu ya kuwi Sang Hyang Jagat Girinata Parwa Madya Wusana wis ngaturake marang wong tuamu bejo kemayangan sinung ora kangelan ngerti ya nggih yen to wong tuamu dina samengko sak biyantu kawan kowe lan kowe aja kuwatir Dewa Srani bakal dadi laranging jagat lan curing bawana. Dewa Srani bakal dadi pitataning jalma krana wayu purbaning rak bakal tumurun ana kowe nggir anak majaku Dewa Srani. Papang sineng kang balik sandang kudek wok simbar coco Wang Malang mentis nyonggang sir. Oh, waduh. Kula kedah misungsung-aken menapa dhateng paduka Kanjeng Ibu ingkang sampun kersa mbantu dhateng gegayuhanipun ingkang putra pun Dewa Srani. Kaya ngene iki bot-bote wong tuwa tinangisan dening anak ora usah perlu dadak mikir sing werna-werna. Nanging dawing Wang Pikulun Jatimurti supaya aja nganti kawistara yen wae Wang Pikulun Jagat Girinata mengko sak bianduk lawan atmajane mung karya genep-genep bae ya Dewa Srani kowe didhawuhi supaya tapa ngambang ana ing telenging segara padha karo Janaka nggone saiki wis lakoni tapa ngambang ana ing telenging samudra mekaten Kanjeng Ibu iya kowe aja kuwatir lan aja wedi nggonmu bakal lakoni tapa kemambang mau dimarangake nitih lembu andini titiane iki Wang Pikulun Jagat Girinata supaya aja nganti kerem jroning samudra. Sadurunge kowe tapa ngambang tileng-tilengno paningalmu. Yen to kowe weruh wujude Janaka nggone nglakoni tapa ngambang. Dina samengko kowe pinaringan pusaka kedadian saka Sang Hyang Jagat Girinata. Ingkang pusaka iki bakal keduga gawe patining Janaka. Janaka tibanana jembaring supaya enggal tekaning pati yen to Janaka tekaning pati ora ana ing bakal ngridu nggonmu bakal entuk wahyu purbaning Dewa Srani. Waduh, Kanjeng Ibu ngantos boten saged matur ngersa paduka Kanjeng Ibu anggenipun budidaya saged kasembatan penjangkanipun ingkang putra pun Dewa Srani. Tumrap samangke kula aturi maringaken
wujuding pusaka menika lajeng dawuh ing salajengipun kula kedah kados pundi kowe nglakoni tapa wadyabala tunggul malaya kinen pacak baris ana ing gisik ing samudra aja nganti ana ingkang ngridu nggonmu nglakoni tapa kemambang nitik lembu andini yen ana sing nyaketi kelaladan gisik ing samudra kudu disingkirake niki ngestaken dawuh pate wonten dawuh ora usah dadak ngambali pengendikane Kanjeng Ibu mestine kowe wis tanggap nggih mangke kula badhe ketapaken sangganing para wadyabala yen to pancen kaya mengkono jana ingkang cicir kabeh wadyabala tunggul malaya kinen pacak baris ingkang bibet ana ing tepis wiringing sarta ning gisik ing samudra nggih ngestaken dawuh Ibu pusaka kedadosan saking Kanjeng Rama kula ngaturi maringaken tumunten kula badhe lampah tapa ngambang wonten ing samudra sinambi ngupadi dhateng kadang kula Kakang Janaka mara gage tampan ana kula Dewa Srani Putra Pandhawa tata gati Wisraya Indriyak Sasara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan warayang bisikan magulingan lima bocah tumanggungan wonten dawuh rekan mati wonten dawuh kabeh para wadyabala ingkang cicir baka siji ngemenan dawuh timbalaning Gustimu Prabu Dewa Srani tunggul malaya kinen pacak baris sing bibit ana ing gisik ing samudra sapa wae ingkang bakal mrapten deleng ing samudra ora dikeparengake not ngestaken dawuh maringaken sedaya para wadyabala dipun bidhalaken aja ingkang tinggal ana ing negara tunggul malaya kabeh dikanthi nadyan wadyabala buta patang prancan sak panakare pisan aja nganti keri kula nuwun ngestaken dawuh lajeng pangatipun wadyabala menjang menapa ora kitang sambung obor cara lintang mangkatut dina iki nggih ngestaken dawuh Gusti Pati jagat mangestu karo wayah Bathara jagat nun sewu Yayi sampun kinten kula nglangkungi dhateng panguwaosipun Alendra Ngamarta menika babar pisan boten namung sejatosipun nuruti dhateng pekabaran ingkang sampun sumebar warata saengga kula lan Koko Prabu Mandura paripaksa sowan dhateng negari Ngamarta ingkang estunipun namung badhe nyatakaken jebul pinanggipun kepara nyata bilih kadang kula panengah inggih menika Arjuna sawetawis boten sowan wonten negari Ngamarta monggo kabar ingkang sampun kula tampi mendran saking kasatyan Madukara nggih kandhangipun kula sowan wonten negari Ngamarta ketitik Yayi panengah boten katingal sowan wonten negari Ngamarta menika nandhakaken bilih pekabaran ingkang sampun sumebar menika kala para wau saestu kadang kula panengah inggih menika Janaka nilar kasatriyan monggo sampun sawetawis wekdal akarya bingung inggih menika pun kadang kula Yayi Warasembadra Koko Prabu dosa menapa ingkang badhe kula sandhang jernyatanipun kula boten saged angemutaken dhateng wewatekanipun kadang kula panengah pun Arjuna ingkang pendak-pendak tansah nilar kasatriyan agar damel kapitunaning garwa putra Koko Prabu malah mugi dados ing kawuningan etanganipun sampun dangkep tigang candra lenggan sakmangke menika kadang kula panengahipun Arjuna nilar negari Ngamarta inggih kasatyan Madukara mongko boten wonten baban ingkang menawa nggon ingkang sumendhe banon kang tinumpuk lun-lunan ingkang puntes malah Werkudara ingkang sampun kula atur utus mbuktekaken wonten ing kasatyan Madukara nanjiaken dhateng sangya para nayaka miulah sentana kasatriyan ewadene boten wonten ingkang nampi pitungkasipun ngadang kula panengah pun Arjuna yo aku dhewe sing wis nampa dawuh barep supaya mbuktekake apa pancen bener Janaka lunga
saka Madukara. Lan sawetara wektu aku lagi wae prapta negara Ngamarta. Munjuk atur ngersaning bareng kakangku. Yen to pancen kepara nyata Janaka ninggal kasatriyan. Mula gandeng samengko wis katon rawuh Kresna apa dene Baladewa kakangku. Malah tumrap aku iki dadi obor tumraping para Pandhawa. Sebab Kresna wis sinambiran pakaryan minangka dadi pujangganing para Pandhawa. Suwing para kadang Pandhawa. Mula tak jaluk kanthi banget perkara iki. Kresna kakangku aja mangku asta. Tegese ora nyambut gawe upaya menyang endi dununge Janaka. Nanging tak suwun Kresna kakangku budidaya piye supaya Janaka ndang bali marang negara Ngamarta. Carane kepiye lan ceranane apa kowe dawuh karo Werkudara. Aku ing bakal sagung upaya lan aku sagung goleki Werkudara. Piye? Yen Siadi matur ingkang kaya mengkono padha karo Siadi kuwi mojokke karo pun Kakang. Ora jeneng aku mojokke lawan Kresna kakangku. Lho lha iya. Lah tembungmu kaya ngono. Saya aku tak takon karo kowe. Kowe arep takon apa? Kresna kuwi kewajibane urip ning alam padang. Kewajibanmu apa? Aku minangka pengayoming para Pandhawa. Akeh sing padha nyebutke yen Kresna kuwi kusir Pandhawa Kreta lan jarane. Monggo Kreta lan jarane lagi rusak lan ora gelem mlaku. Kena ngopo kusire ora gelem dandan-dandan. Kena ngopo kusire mung meneng wae. Kuwi jenenge kusir sing kurang tanggung jawab. Ora maelu marang kahanan Kreta lan jarane. Wis to. Aja ngono Dimas. Yen Siadi matur kang kaya mengkono pun Kakang darbe atur lawan Siadi lan pun Kakang bakal ngandhakake ingkang sejatine. Sejatine piye? Werkudara, piye? Kowe iki dadi kakange Janaka wis suwe, kok ora apal watak wantune adimu lanang? Monggo kowe srawung karo Janaka kapan Prabu Pandhu lan Bibi Kunti. Yo, mestine luwih apal Dimas tinimbane pun Kakang. Ning gandeng Siadi kuwi nuwun sewu, rada ora gatekan mula ya ora apal karo watak wantune Janaka. Pun Kakang ing ngapal watak wantune Janaka. Watak wantune Janaka piye? Janaka lunga kuwi aja nggersah rasamu, aja bingung pikirmu. Ora bingung, sababe apa? Barep kakangku sing bingung mergo Pandhawa godhang ora ganep limo. Werkudara. Janaka lunga kuwi perangane ana 3 perkara. Perangane ning 3 perkara apa? Siji, ya kuwi payo-payo katemping Samirana, angka 2 Wiku Aldaka, angka 3 Kenya Jinatu Krama. Kabeh mau ora dikena diurutake. Mung petungane saka ngendi nggone ngunceki kabeh mau padha. Tegese piye? Wiku Aldaka kuwi tegese Janaka mesti bakal ninggal kasatriyan yen ta ana pendhita, yen ta ana resi ingkang wasis, ingkang pinter, tur ngelmune dhuwur. Janaka kuwi ora bakal kendhat. Tansah necep ngelmu ning Brahmana mau nadyan taunana windanana ora bakal rampung yen durung entek ngelmu ning Brahmana mau. Yo, angka 2 payo-payo katemping Samirana tegese yen ana negara ingkang keteman mungsuh mongko Janaka ora disuwuni tulung dening ratu mau ning Janaka gumregah jiwa kasatriyane mesti bakal bengkas angkara murka. Yo, ing angka 3 Kenya Jinatu Krama aja mbok petung nganggo petungan sing elek. Pendak-pendak ana wong wadon ingkang ayu wis ing warna Janaka ora kere mesti kayonake wong wadon mau. Nanging pun Kakang matur, aja mbok petung nganggo petungan elek merga Janaka ngrabi putri kuwi diitung. Putri mau iso ngangkat derajate wong lanang apa malah ngasorake marang derajating wong lanang. Janaka nganggo petungan. Yen putri mau kanggonan wahyu mesti karo Janaka dipek bojo lan binaya ana nego kasatyan Madukara. Yo sakarepmu nggo merdekke tegese Janaka lunga sing baku rasa kakang gunung tanpa guna. Janaka bali ya saka kowe, ora ya saka Kresna kakangku. Yen ora sagu balekke Janaka nang negara Ngamarta, gunane apa dadi pujangganing negara Ngamarta Kresna kakangku? Kresna sinayang manggelung mintonaken tiwi kramanira
kang miteran ing asta dereng ngantos paripurna Balacana ingkang tumiyup saking dirgantara nenggih sawata ing sithik pangudal Iwang Pikul Narada merkencang warudaya Pak ndadosaken kagak rawuh jeng ngandika Pikul Narada kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk napa Puntadewa pangestuna nampanono Narada akehku aku maturke sembah ya Werkudara ulun tampa pukulun ngaturaken sembah Kresna ulun tampa pukulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ingkang wayah pun Baladewa iya nata mandra ulun tampa karya Bombong Tias ulun nyuwun pangapunten pukulun kenging menapa kula badhe mandhap saking dampar teka paduka mboten ngeparengaken dosa menapa ing badhe kula sandhang ngatasipun panjenengan menika Jawata teka kula wantun malang kadhak wonten sak ngajenging dewa sik ora ngerti ta kita ora mudhun saka dampar iki ora apa-apa merga dina iki ulun wis ora dadi dewa resmi tok ora dadi dewa wow aja cengengesan kuwi dewa ora dadi dewa sik Werkudara aja nengeni karo aku aja ning aku matur apa anane sebabe apa ora dadi dewa wegah kenapa wegah kayangan wis malik kayangan wis ora dadi papan punjer-punjering kautaman kayangan wis dudu papan sing suci nanging kayangan wis kebak angkara murka mula aja nganti ulun klepetan dedosane kang padha tumindak angkara murka ulun nyelahake kadewatan ulun tumuli mudhun ning jagat kayangan kebak angkara murka mesti eneng lelakon gage kowe crita ana lelakon apa lah nek kowe takon ngono iki tak jlentrehi nek kowe takon apa to sebabe Trada kok ora dadi dewa iki ngayaka anyar kok sliwer-sliwer iki wah iya ulun ki anggere arep crita kok weruh panganan iki lali wis gage dewa aja cengengesan ya ngene ya Werkudara anane ulun ora dadi dewa iki merga ulun nyelehake kadewatan sebab nalika semana Iwang Pilun Jatimurti arep matedhake kanugrahan kang aran Wahyu Purbaningrat apa to Wahyu Purbaningrat kuwi wahyu lananging jagat lancuring bawana ganeping wahyu cakraning rat peranganing purba sejati kelingan kowe yo kelingan Kresna kelingan ora inggih kemutan bul Baladewa kelingan ora iya keling kemutan bul nalika semana wahyu purba sejati kuwi ana papat cacahe cahyaning rat reksakaning rat yuwananing rat wimbaning rat cahayaning rat ditampa dening Permadi reksakaning rat ditampa dening Kresna yuwananing rat ditampa utawa wimbane rat ditampa dening Sembadra reksakane rat ditampa dening Kresna lah sing wimbane rat ditampa dening si Baladewa ya kuwi Wahyu Wadah iki kula kemutan nalika semana Janaka entuk cahayaning rat kanggo ganeping cahayaning rat supaya bisa nurunake wijining ratu tanah Jawa kudu kedunungan wahyu lananging jagat ya kuwi Wahyu Purbaningrat yo sabanjure nalika iki Janaka tapa ngambang ana ing segara Janaka tapa ngambang ya bocah minggat lah ya minggat ki tapa ngambang ning segara ya Iwang Pikul Jatimurti wis paring dawuh menawi ngaten Kakang Wahyu Purbaningrat menika pancen mesti dawah datengan putu kula pun Janaka babak anglayoni jujul lan usuli sowane Durga Bathari Durga pukulun Bathari Durga sowan dhateng Kayiwangan iya wigatosipun ya biasa nangis merga ditangisi karo anake Dewa Srani ya kepengin dadi lananging jagat lancuring bawana nalika semana ulun wis kewutake walana diprawisi Bathara Guru pukulun di sampun ngantos goyah lho kedah tetek penggalipun sampun kados-kados mekaten menika mangke wonten panjenengan dhaharaturipun Bathari Durga kliwikan dadi grejekan geguyon dadi tangisan ning Durga ki pancen bocah wasis kok mulai iso malik paningali Bathara Guru sing maune jejeg imane bareng karo Durga lah imen sing ora kuat apa kasan apa sing diaturke Bathari Durga mau terus didhahar dening Bathara Guru jawuh yen to Purbaningrat bakal ditampa dening Dewa Srani
Bathara Guru maring ngambil lembu andini marang Dewa Srani kiren topo ngambang padha karo Janaka. Lan tak tonton saka kadohan Bathara Guru marah wujud pusaka dadi srana patine adimu Janaka. Bathara Guru teko pakar dine kaya ngono. Wah, bareng kakangku Lilanana aku tak munggah ning kayangan. Tak paranane Bathara Guru. Oh sing kuwi arep munggah ning kayangan ketemu sapa? Iki nek ana wong cerita dirungokke ta Werkudara? Lah piye? Lah piye? Aku ora wis kandha ta? Dewa Srani diparingi ngambil lembu andini. Bathara Guru malik panah. Ya ta? Panah mau dadi srana patine Janaka merga ora bakal ana gaman sing tumama marang adimu lanang merga saka digdayane adimu si Janaka mau. Mula Bathara Guru malik wujude Jeparing supaya iso dadi srana patine Janaka. Lah nek kowe munggane kaya ketemu sapa? Kabeh iki wis ora ana wedo mudhun kabeh. Ulun wis ditok karo Bathara Guru dipecat. Nek dadi dewa kok suwung kana suwung. Ora ana wong, tukang kebon truk. Wah, Kresna kakangku. Aja meneng bae. Mobah musim Pandhawa anut ngendikane Kresna kakangku. Werkudara? Nggih. Koko Prabu? Nggih. Lamar menika mboten sampun ngantos dipun anggap enteng ya karemu. Werkudara, lakon iki aja dianggap sepele. Iki bakal gondol nyawane adimu lanang. Mula kang saka kuwi anak-anakmu Kretna, ayo dicaketi segara nyenenani apa adimu si Arjuna. Wah, bareng kakangku aku njaluk pamit. Aku melu, Kresna aku melu. Nggih monggo Setyaki budal Jawi Prabu kula derek. Lajeng kepareng paduka sak mangke kados pundi pukulun. Pukulun lajeng kepareng paduka sak mangke kados pundi pukulun. Nekula Sedewa kula maring adaku. Apa pukulun Bathara Narada iki sare sajaipun mekaten wong netranipun tingkem kados mekaten. Mbok coba jawi lengung ya mbegogok kok ya iso sare. Apa dewa ki ya sok turu. Lha inggih to ya wong. Dewa kok ora entuk sare. Pukulun. Nun sewu Bu. Perkencang warudaya pak mong bakmi goreng. Godhog ding. Lha iki kok sepi piye Puntadewa? Menika sampun sami bidal wonten gising samudra. Kowe padha kepenakan ning negara Ngamarta. Tawat-tawatane lakune Kresna Baladewa Werkudara lan anak-anak Pandhawa supaya mberat reget sing tumanduk ning penggali Adi Pramesti Bathara Guru. Kula sumanggaken paduka iwang pikul. Ora kuwi jane apa cekikan ngono Kresna? Wong edan iki ora kaya Antasena lho. Wong kok bambunge kaya ngono. Kok kepro watu dasi. Iki ora kok isih do dendam ki ngopo e? Wong wis lunga wis ora ana kok isih do dendam. Wah. Werkudara kuwi senopatine Ngamarta. Aku nek gelut mesti pilih tanding saurane Ratu Digdaya apa Ratu Buta sing sak bobot karo aku gara-gara cengus siji ae. Isih. Sekali-sekali lho. Iki tunggal dene iki. Ratu Mandra ki nek nesu gilani kok wah edian to. Aku ya isin. Antasena piye Pakde? Sok ora kena kaya ngono ya, Gen. Aja kaya ngono. Iki ki wong tuamu iki senengane nek beda wong tua sak penake dhewe. Ha ya ming tak coba. Bapak kene ya ora urung kalah ya ming karo kaya ngono. Wah, ora kalah aku gila. Merinding kabeh. Wah, omongane wing gilani. Mau jane mau ireng barang arep tak gathoke mawon nek ikan tak senjata cakra gundulmu kowe. Kresna ya tempoke kaya ngono. Wis ora usah dadi rembug meneh. Sing wis ya wis.
sesuk dibaleni ora dibaleni sesuk wegah aku sunek perang karo Antasena nek diapusine ditenono wak bledik nganti sak mudarmu mau rasa melu malah ora ana kejadian Kudara ngomong kejadian apa sing isin-isinke wah ditonton wong sak donya Kudara kalah rubanci setan ora apa-apa hiburan kok Pak ora Antasena piye putra-putra liyane kadang-kadangmu kinen mapan gisik samudra sisih lor ya Koko Prabu piye Koko Prabu jagi gisik samudra isih kidul Werkudara nggih kowe karo aku aja pisah jejaga sisih kulon pirangane mengko nang wetan dikupengi mengko ora katon adimu lanang ya ayo tak derekke